لحضرة المصطفى سيدنا مولانا محمد وعلى آله وذريته وإخوانه من المرسلين وكل أصحاب كل أجمعين والتابعين والتابعين تابعين بإحسان يوم الدين وخصوصا جميع المؤلفين الكتب التي تعلمنا ومعلمة أستاذنا وجميع آبائنا سيد جعفر ابن حسن البرزنجي وخصوصا جميع مؤسسات العلماء بحسن أشعري بأي وحرس الله وجسري سنسوري Bahya Khalil Bangkalan khususan jami' mu'assisi Ma'hadil Irbawi wa usulihim wa furu'ihim wa man tasaba ilaihim wa khususan ila jami' ulama il-amilin wa talamiti hadil ma'had Laumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Atirillahu maqabrahul karim bi arfin syadiyyin min sholati wa taslim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma balagha. Ndek wingi ditinggal sedo bapake nggih sakniki. Walamma balagha setelah diopeni dirawat oleh pamannya nggih menika Abu Thalib. Ngoten Abu Thalib pun. Walamma balagha ing dalem semangsane tumeka sapa Kanjeng Nabi. Walamma balagha lan ing dalem semangsane tumeka sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khamsan ing 5 wa isyrina lan 20 wa isyrina lan 20 apane sanatan taune umur selawe. Nah, kemarin umur 12 diajak pamane ke negeri Syam. Sakniki umur selangkung. Kanjeng Nabi umur 25. Khamsan ing 5 wa isyrina lan 20 apane sanatan taune. Safaro tindaan sapa Kanjeng Nabi. Safaro tindaan sapa Kanjeng Nabi ila Busra maring negara Basra. Ilal Busra maring negara Basra. Beliau pergi ke Basra fi tijaratin ing dalem berdagang membawa dagangane Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah waktu itu kan sudah menjadi seorang saudagar nggih. Jadi Khadijah niku terkenal teng Mekah terkenal sebagai orang yang kaya, orang yang sukses. Lah terus Kanjeng Nabi niku nyambut gawe, ngoten lho cara niki. Nyambut damel tenggene Khadijah, barang dagangannya Sayyidah Khadijah niki kalih Kanjeng Nabi dibawa ke luar kota terus dijualkan, ngoten nggih. Ila Busra maring Busra fi tijaratin ing dalem berdagang li Khadijah kedue Sayyidah Khadijah. Li Khadijah kedue Sayyidah Khadijah al-fatiyata kang enom. Al-fatiyata kang enom. Wa ma'ahu lan iku sartane Kanjeng Nabi. Napa? Selain digawani dagangan kalih Sayyidah Khadijah digawani kanca dingge ngancani Rasulullah selama perjalanan agar dapat membantu Kanjeng Nabi. Wa ma'ahulan sartane Rasulullah iku gulamuha pemudane Khadijah. Wa ma'ahu karyawane digawani karyawan nggih. Wa ma'ahulan sartane Rasulullah sapa gulamuha pemudane Khadijah rupane Maisarah asmane Maisarah niku digawakne karyawan niku digawakne Kanjeng Nabi ben ngancani. Yakhtimuhu kang ngladeni sapa Maisarah. Yakhtimuhu kang ngladeni sapa Maisarah alaihi ing atase Kanjeng Nabi assalatu wassalam. Allahumma sholli alaihi. Wa yaqumulan jumeneng sapa Maisarah. Bima kelawan perkara anahu kang penting apa ma ing Kanjeng Nabi. Anahu kang penting apa ma ing Kanjeng Nabi, ngladeni Kanjeng Nabi. Wis pas pun melampah gitu, pun berdagang, terus kemudian undur balik teng Mekah. Dalam perjalanan leren kan sian kan nggih
jauh to numpak unta ngoten niku kadang-kadang ya leren berhenti di suatu tempat ngoten. Lah niki nggih Kanjeng Nabi kalih Maisarah niki leren. Fanazala mongko leren. Fanazala mongko leren tahta syajaratin ing dalem ngisore wit. Tahta syajaratin ing dalem ngisore wit. Ngisore wit sing wite kuwi lada saumaati nastura. Lada saumaati nastura wite kuwi meng ya ana sandinge gerejane Pendeta Nastura. Ana sandinge gerejane. Jadi pohonnya itu ada di sebelahnya gereja. Gerejane Pendeta Nastura. Nastura itu nama orang ngoten lho, Pendeta Nastura. Jadi kalau kemarin diceritakan bahwa Nabi itu bertemu dengan pendeta yang namanya Buhaira, gitu. Yang terkenal itu yang masyhur Buhaira yang selama ini kita tahu bahwa pendeta yang mengetahui ciri-ciri Nabi itu namanya Buhaira. Ternyata ada satu lagi namanya Pendeta Nastura. Ngoten jadi loro. Ini ada untuk loro nih ya. Kemarin kita sudah tahu kalau yang menyusui Nabi Muhammad tidak hanya Halimah tapi Suwaibah. Saat ini kita tambah malih. Yang pendeta yang mengenali Kanjeng Nabi itu tidak hanya Buhaira tapi Nastura ini juga. Lada saumaati Nastura ana sandinge gerejane Pendeta Nastura. Rahibin Nasroniyati kang dadi pendetane wong Nasrani. Rahibin Nasroniyati kang dadi pendetane Nasrani. Pun. Mergo enek wong leren ning kono, gitu. Kok enek wong leren ning sandingi wit, ngeten. Pendeta niki semerep. Enek wong lungguh, Kanjeng Nabi niku lek pinarak ya pinarake. Lek awake dhewe lek kepanasan kan golek nggon sing iup, gitu. Golek nggon sing akeh wite terus iup. Kanjeng Nabi mboten. Sir pinarak ya pinarake. Bukan Kanjeng Nabi yang mencari iup-iupan, tapi pohonnya yang mengiupi Kanjeng Nabi. Niku roh lho. Enek wong lungguh neng kono kok wit sandingi gerejaku kok madepe ganti. Ngene lho. Nastura niku gumun ngono lho. Itu ada orang berhenti di situ. Kok pohonnya berubah arah, ngoten lho. Jadi bukan Kanjeng Nabi sing goleki iup-iupan, tapi pohonnya yang berubah arah untuk ngiup-ngiupi Kanjeng Nabi. Fa'arafahu mongko ngerti sapa Nastura. Wong nggih. Salah. Fa'arafahu mongko ngerti ing Kanjeng Nabi. Faile nomor iki bae. Fa'arafahu mongko ngerti ing Kanjeng Nabi sapa ar-rahibu pendeta. Ngerti, ya ta? Fa'arafahu mongko ngerti ing Kanjeng Nabi sapa ar-rahibu pendeta. Idmala ing dalem nalikane condong. Idmala ing dalem nalikane condong ilaihi maring Kanjeng Nabi apa dilluha ayang-ayange syajarah. Idmala ing dalem nalikane condong ilaihi maring Kanjeng Nabi apa dilluha ayang-ayange syajarah. Kok malah uwite sing berbelok arah. Alwarifu kang iyup wa awahulan singgah sapa Kanjeng Nabi. Leren kenek, singgah kenek. Wa awahulan singgah sapa Kanjeng Nabi. Pun. Bareng eruh ngono kuwi, gitu. Wa qala lan ngucap sapa Nastura. Manazala ora temurun. Manazala ora temurun tahta hadhihi syajarati. Manazala ora temurun. Tahta hadhihi syajarati ana ngisore ikilah wit. Tahta hadhihi syajarati ana ngisore ikilah wit. Qattu babar pisan. Qattu babar pisan illa nabiyun angin nabi, bukan Kanjeng Nabi. Illa nabiyun angin nabi. Niki kan nabi dereng dadi rasul nggih, belum jadi nabi nih tasik Muhammad ngoten. Masih Muhammad belum diangkat jadi nabi atau belum diangkat jadi rasul ini. Illa nabiyun angin nabi. Ciri Nastura ora mungkin ada kejadian seperti itu. Pohon itu tidak mungkin berkelakuan seperti itu kalau tidak dengan nabi. Padha karo komentare Buhaira kemarin gitu. Sama dengan komentarnya Buhaira kemarin. Bahkan batu-batu pun ikut hormat sama Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi niku
Lek awake dhewe lungguh kan golek nggon sing napa datar ngoten nggih. Sing ora gronjal-gronjal jare kan ngoten. Golek nggon sing penak. Nek Kanjeng Nabi teko pinarak ae. Pinarak saja. Enggak mikir iki nggone kasar, atos enggak mikir. Tapi ketika Nabi duduk, justru tanahnya yang melembek. Kalau duduk di batu, duduk di tempat gronjal-gronjal, engko gronjal-gronjale kuwi sing menghaluskan dirinya. Ben Nabi ku pinarake rasane nyaman. Ngene lho. Lah, lek awake dhewe diresi-resi, nek Kanjeng Nabi sing pinarak resik dhewe, set. Ngalih dhewe. Ngoten lho. Niku lek mboten Nabi, mboten enten niku tirose Pendeta Nasturo ini. Kalau bukan Nabi tidak mungkin ada kejadian seperti itu. Du sifatin kang duweni pira-pira sifat. Du sifatin cara jaman saiki viral paling misan ya. Du sifatin kang anduweni pira-pira sifat. Du sifatin kang anduweni pira-pira sifat, naqiyatin kang bersih. Taqiyatin kang bersih. Wa rasulun lan utusan. Wa rasulun lan utusan qad khassahu kang teman-teman nertentokake ing Kanjeng Nabi. Qad khassahu kang teman-teman nertentokake ing Kanjeng Nabi sapa Allahu Gusti Allah. Sapa Allahu Gusti Allah taala halimahul luhur sapa Allah bil fadhaili kelawan pira-pira peparing. Bil fadhaili kelawan pira-pira peparing. Bil fadhaili kelawan pira-pira peparing wa habahu lan milih sapa Allah ing Kanjeng Nabi. Wa habahu lan milih sapa Allah ing Kanjeng Nabi. Pun. Ya Nasturo mang semerep tapi masih ragu-ragu. Apa benar itu yang dikabarkan Nabi yang akan datang? Dari tingkah pohon, tingkah batu sepertinya iya. Tapi apa ya tenan wong kuwi? Ngene lho. Nasturo iki tasik sanksi. Apa ya tenan wong kuwi? Wong ya ora tau roh. Akhirnya Nasturo ini, pendeta ini tanya kepada Maisarah. Sumakala nuli ngucap sapa Nasturo. Sumakala nuli ngucap sapa Nasturo, tangkon ning gone Maisarah, Maisarah tamaring Maisarah. Maisarah tamaring Maisarah, afi ainaihi khumratun, ngene nggih. Afi ainaihi khumratun. Afi ainaihi ana ta iku. Afi ainaihi ana ta iku tetep ing dalem mripat lorone Kanjeng Nabi. Afi ainaihi ana ta iku tetep ing dalem mripat lorone Kanjeng Nabi khumratun utawi ana abang-abang. Tekok ning Maisarah. Sing pinarak ning kono kuwi di dalam matanya ini apa ada merah-merahnya. Ngene kan salah satu tanda yang diceritakan di dalam kitab Injil waktu itu adalah ciri-ciri nabi yang akan datang itu kemarin di punggungnya itu ada cap kenabian. Terus ada lagi di matanya ini ada tanda merah ngoten. Lah niku dinyatakan kalih Nasturo ditakok nih. Afi ainaihi ana ta iku tetep ing dalem mripat lorone Kanjeng Nabi humratun ana abang-abang. Ana abang-abang. Takon ngono iki nyapa? Istidharon krana golek keterangan. Istidharon krana golek keterangan lil alamati maring tanda. Istidharon krana golek keterangan lil alamati maring tanda al khafiyati kang samar. Karena Nasturo ingin mendapatkan kejelasan tentang identitas pria yang sedang duduk di bawah pohon itu. Fa ajaba nulin jawab sapa Maisarah. Fa ajaba nulin jawab sapa Maisarah bina'am kelawan iya. Heeh, enek ngoten. Nggih, enten memang di matanya itu ada merah-merahnya. Fahaqqa mongko nyoto. Fahaqqa mongko nyoto. Apa bener sembarang? Fahaqqa mongko nyoto ladahi ana sandinge Maisarah. Ana sandinge Nasturo. Ladahi ana sandinge Nasturo apa ma perkara danahu kang nyono sapa Nasturo ing ma. Danahu kang nyono sapa Nasturo ing ma. Danahu kang nyono sapa Nasturo ing ma fihi ing dalem Kanjeng Nabi. Fihi ing dalem Kanjeng Nabi. Oh ya wis genah saiki ngono lho Nasturo. Oh ya berarti ya memang orang itu. Sekarang sudah jelas saya. Wa tawakhah lan ngarep-ngarep sapa Nasturo ing ma. Wa tawakhah lan ngarep-ngarep sapa Nasturo ing ma. Pun bareng wis jelas sudah tahu
Nastura sudah mantep bahwa orang itu benar-benar nabi, terus dia ngomongi Maisarah. Seperti kemarin, Bukhairah ya ngomongi nenggone Abu Thalib. Gawanen mulai bahaya lek jenengan terus nih dibawa pulang aja ke Mekah. Jangan lanjut ke Syam, nanti dibunuh itu. Nah, iki yo Nastura itu juga. Jadi sudah ada 2 pendeta Nasrani yang berusaha melindungi Kanjeng Nabi. Wa qala lan ngucap sapa Nastura limaisarata maring Maisarah. Diomongi Maisarah. Limaisarata maring Maisarah. La tufarriqhu. La tufarriqhu aja misai sapa sira ing Kanjeng Nabi. Kancanana terus ya, aja ditinggal. Aja mbok tinggal, jangan berpisah dari Muhammad ngono. La tufarriqhu aja misai sapa sira ing Kanjeng Nabi. La tufarriqhu aja misai sapa sira ing Kanjeng Nabi. Wa kun lan ana sapa sira Maisarah niku nggih. Wa kun lan ana sapa sira ma'ahu sartane Kanjeng Nabi. Wa kun lan ana sapa sira ma'ahu sartane Kanjeng Nabi bisidqi azmin kelawan jujure sejo. Bisidqi azmin kelawan jujure sejo wa husni tawiyah lan apike niat. Wa husni tawiyah lan apike niat. Fa innahu mongko temen setune Kanjeng Nabi iku miman saking wong. Fa innahu mongko temen setune Kanjeng Nabi iku miman saking wong akramahu kang mulyaake ing man sapa Allah Gusti Allah. Akramahu kang mulyaake ing man sapa Allahu Gusti Allah. Dimulyakne binubuwati kelawan status kenabian. Binubuwati kelawan status kenabian. Binubuwati kelawan status kenabian. Wajtabahu lan milih sapa Allah ing Kanjeng Nabi. Wajtabahu lan milih sapa Allah ing Kanjeng Nabi. Pun sediomongi ngono ta. Terus lanjut perjalanannya, pulang ke Mekah gitu. Supaya diwekas karo Nastura diwekas. Pokoknya sampeyan harus menjaga Muhammad ini, harus dijaga, jangan berpisah, jangan ditinggal. Kawalen sampai nanti tiba di Mekah. Nah, dia mau ngono karo Nastura. Pun summa adanuli bali sapa Kanjeng Nabi ila Makkah maring Mekah. Summa adanuli bali sapa Kanjeng Nabi ila Makkah maring Mekah. Lah, ketika sampai di kota Mekah, ngaten ta? Lunuk. Masa Kanjeng Nabi lunuk ya Kak ya. Pas miyos karo Maisarah, ngaten ta? Begitu memasuki kota Mekah, faro'athu mongko ningali sapa faro'athu mongko ningali ing Kanjeng Nabi, ki faile teng mriki. Faro'athu mongko ningali ing Kanjeng Nabi sapa Khadijatu Sayyidah Khadijah. Sapa Khadijatu Sayyidah Khadijah mukbilan hale wong kang rawuh. Mukbilan hale wong kang rawuh. Kok ketok ngono ya? Kok ketok? Mergane wahiya halih utawi Khadijah. Wahiya halih utawi Khadijah baina niswatin ing dalem antarane pira-pira wong wadon. Iku baina niswatin ing dalem antarane pira-pira wong wadon fi iliyatin ing dalem nggon dhuwur. Jadi ada di atas ngono. Zaman saiki paling ning balkon ngoten nggih. Kalau dulu kan orang Arab itu kan rumahnya di gunung-gunung ngoten ta, di gunung. Jadi ada yang posisinya di atas, ada yang posisinya di bawah ngoten lho. Lah niku Sayyidah Khadijah niku pas kebetulan berada di atas bersama dengan perempuan-perempuan ketok Kanjeng Nabi miyos. Ngaten melihat Kanjeng Nabi itu miyos masuk ke kota Mekah. Nah, tidak hanya melihat Kanjeng Nabi rawuh tok Khadijah itu, tetapi beliau melihat sebuah keanehan. Roh Kanjeng Nabi berjalan itu kok aneh, ngaten ada sesuatu yang aneh. Wa malakani halih utawi malaikat loro. Wa malakani halih utawi malaikat loro iku ala roksihi ing ngatasé mustaqone Kanjeng Nabi. Mustaqone niku sirah nggih, kalau halus namanya mustaqo. Ala roksi ing ngatasé mustaqone Kanjeng Nabi. Dadi lho kok Siti Khadijah kok iso mirsani ya, kok bisa kelihatan, kok bisa melihat malaikat nggih niku rahmate Gusti Allah memang ingin ditunjukkan ngoten. Jadi Kanjeng Nabi niku diaup-aupi ngoten lho.
ada satu cerita yang mengatakan awan gitu, apa jenenge mendunge niku teng dhuwure Kanjeng Nabi ngeten, dadi ben boten kepanasan. Ada satu keterangan mengatakan niku sayapnya malaikat yang mengayup-ngayupi Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi mboten nate kepanasan. Wis masih panas kaya apa ya mboten nate kepanasan, mergo mesti diikuti oleh mendung, diiup-iupi. Wis pokoke makhluk-makhluk di sekitarnya itu berbuat sesuatu agar nabi itu nyaman ngoten lho. Ben nabi niku penake piye. Penak ya. Awake dhewe gak ribet payung sing apa ngono ya. Wa malakani hale utawi malaikat loro iku ala roksihi ing atase mustaqane Kanjeng Nabi asyarif kang mulya. Min wahajis samsi saking panase srengenge, min wahajis samsi saking panase srengenge qad adallahu teman-teman ngiyup-ngiyupi sapa malakani ing Kanjeng Nabi. Qad adallahu teman-teman ngiyup-ngiyupi sapa malakani ing Kanjeng Nabi gumun gitu. Saking gumune Siti Khadijah cerita ning gone Maisarah. Sik to Maisarah, ngoten nggih. Bareng wis mlebu omah, wis ta? Terus cerita ning gone Maisarah. Aku mau lho, mana ya cara bahasane. Pas sampean mlebu kota Mekah, sampean teko mang lho, aku kok roh napa Muhammad itu di atasnya itu ada yang melindungi, ada sing ngayupi ngono. Mbek Siti Khadijah niku diceritakne ning gone Maisarah saking penasarane. Mbek Maisarah ya dijawab, "Alah, aku lho sak dalan-dalan roh terus," ngono jarene. Gaya kan. Jenengan lagi roh isuk mau. Lah, aku ki lho ket budal ndek ini sampai pulang itu selalu melihat yang seperti itu. Sepanjang jalan itu saya melihat. Saya melihat keanehan-keanehan dan keajaiban yang menyertai perjalanannya Rasulullah. Jadi kula pun mboten gumun ngoten niku. Ngono jere Maisarah gaya dhek kan pancen beberapa hari nderekne Kanjeng Nabi. Ngene lho. Wa akhbaroha nuli ngabarake sapa Khadijah. Salah. Wa akhbaroha nuli ngabarne ing Khadijah. Nah nggih akhire karo Maisarah diceritakne. Wa akhbaroha nuli ngabarake ing Khadijah sapa Maisarah tu Maisarah. Sapa Maisarah tu Maisarah bi annahu kelawan temen setune Maisarah. Bi annahu kelawan temen setuhune Maisarah iku ro'a ningali sapa Maisarah. Iku ro'a ningali sapa Maisarah dalika ing mengkono-mengkono adallahu niku. Napa dhuwure pas nih, dhuwure rada ngiwa titik. Dalika ing mengkono-mengkono qad adallahu. Kula wis ket budal pirang-pirang dina ya ngoten niku. Ngono lho carane. Ya ngoten niku lho Bu. Sak dalan-dalan nggih ngoten niku. Ya wis seruh kula gak usah nyang critani aku gak gumun barang ngono. Dalika ing mengkono-mengkono adallahu fis safari ing dalem perjalanan kulihi ya sekabehane safar. Fis safari ing dalem perjalanan kulihi ya sekabehane safar. Oh, ya diceritakne. Ngaku ya terus petukan kalih Pendhita Nastura barang kok ngono diceritakne ngoten. Ngono teng mriku niku wite ngene semua kejadian itu diceritakan kepada Khadijah, termasuk apa yang diwasiatkan oleh Nastura itu juga diceritakan kepada Khadijah. Wa bimalan kelawan perkara, wa bimalan kelawan perkara kala kang ngucap lahu maring Maisarah, kala kang ngucap lahu maring Maisarah sapa ar-rahibu pendeta. Sapa ar-rahibu pendeta wa auda'ahu lan ninggal sapa Khadijah ing Maisarah. Lataihi ana sandinge Maisarah. Ini ki Nastura ya mestine ya. Salah rujuk kula. Wa auda'ahu lan ninggal sapa Nastura ing Maisarah. Lataihi ana sandinge Maisarah minal wasiati saking wasiat ngono lho. Nyeritakne bahwa kula niki di Bekasi, saya itu diberi pesan sama Nastura. Pesannya apa ya nika wau? Harus menjaga Rasulullah, dijaga karena beliau ini besok akan jadi nabi, akan jadi pemimpin umat di seluruh dunia. Jadi kamu harus menjaga keamanan dan keselamatannya. Wa du'afa lan nikelake sapa Allah Gusti Allah.
Wa dha'afalan nikelake, apa nikelake niku napa? Melipat gandakan, ya bahasa Indonesia ini melipat gandakan. Memang semenjak dijualkan Rasulullah, dagangane Khadijah niku selalu habis. Ngaten nggih ceritane niku selalu habis, laris ngaten. Ya penyebab utamanya sudah pasti karena rezekinya dari Allah ya. Penyebab keduanya yang bisa dilogika karena Nabi itu orangnya jujur. Dalam berdagang itu kita harus jujur. Tiang niku lek jujur, lek dagang apa lek nyambut gawe napa mawon, insyaallah luwih dipercaya oleh orang. Lek elek ya diomongne elek, apik diomongne apik. Wong lek percaya mesti suwi-suwi dadi langganan kan ngoten ta nggih. Nah, ini salah satu pelajaran dari Rasulullah. Wa dha'afa lan nikelake sapa Allah Gusti Allah fitil katijarati ing dalem mengkono-mengkono dagangan. Fitil katijarati ing dalem mengkono-mengkono dagangan. Ribhaha ing batine tijarah. Ribhaha ing batine tijarah. Wa namahu lan mundak-mundak apa ribhuha. Setelah Siti Khadijah tadi melihat kenyataan gitu dan mendengar cerita, akhirnya beliau yakin mantep untuk melamar Rasulullah. Nah, fabana mongko pertelo sampai fabana mongko pertelo li Khadijah maring Khadijah bima kelawan perkara li Khadijah maring Khadijah bima kelawan perkara roat kang ningali sapa Khadijah wa malan perkara samiat kang krungu sapa Khadijah annahu temen setuhune Kanjeng Nabi iku Rasulullah utusane Allah taala halim maha luhur sapa Allah ilal bariyati maring sekabehane makhluk. Ilal bariyati maring sekabehane makhluk, bareng wis roh sudah tahu bahwa beliau ini nanti akan jadi nabi, ngaten ta? Alladzi rupane manusa bahwa nabi ini bahwa Muhammad ya belum jadi nabi, bahwa Muhammad ini adalah manusia yang memang khusus, dikhususkan oleh Allah, yang istimewa. Alladzi rupane manusa khassahu kang nertentokake ing alladzi sapa Allah Gusti Allah. Alladzi rupane manusa khassahu kang nertentokake ing alladzi sapa Allahu Gusti Allah. Jadi kalau di awal kemarin salah satu wanita yang paling beruntung di dunia ini adalah Siti Aminah karena beliau terpilih untuk melahirkan Kanjeng Nabi. Satu lagi yang wanita yang beruntung di dunia adalah Siti Sayyidah Khadijah karena beliau terpilih untuk menjadi istrinya Rasulullah dan melahirkan putrinya. Karena cuman Khadijah yang mempunyai anak dari Rasulullah gitu, Siti Aisyah mboten gadah. Nah, itu masuk wanita yang beruntung, wanita yang terpilih. Alladzi rupane manusa khassahu kang nertentokake ing alladzi sapa Allah Gusti Allah bikurbihi kelawan parke Allah. Bikurbihi kelawan parke Allah wastofahu lan milih sapa Allah ing Kanjeng Nabi. Wastofahu lan milih sapa Allah ing Kanjeng Nabi. Wis sembarang ngeruh. Terus Khadijah mantep nggih. Fa khotobathu mongko ngelamar. Didisiki mboten napa-napa ngoten lho. Mboten napa-napa engko salah didisiki wong wedok liya karo Siti Khadijah ndang didisiki ngelamar. Mboten napa-napa. Saman lek sir Sopo ya penake Ansori momone apa sapa ngono ta parane ae ditembak zaman saiki ngono ya ditembak mboten napa-napa wong wedok niku ndisiki mboten napa-napa ngoten lho nggih ditolak nggih mboten napa-napa gitu. Jan hidup nggih ngoten niku kadang ya ditolak bareng ora nyapa apa nyapa ditolak gak apa-apa, jajal coba lagi. Oh, berarti belum beruntung, coba lagi gitu ya. Fa khotobathu nuli ngelamar sapa
Khadijah ing Kanjeng Nabi engko selak didisiki ini manusia limited edition ini harus segera saya miliki cara kan ngaten. Wis ndang iki suwen kok lek ngenteni Kanjeng Nabi nglamar wong kok Kanjeng Jolek Kanjeng Nabi krasa lek mboten kan ngoten nggih. Wis ndang tak disiki ae. Nah, fa khadabat hunuli nglamar sapa Khadijah ing Kanjeng Nabi linafsiha karana awak dhewene Khadijah. Linafsiha karana awak dhewene Khadijah kenapa kok tertarik untuk menikahi Kanjeng Nabi ngaten tujuane Khadijah niku litasumma supaya krasa enak litasumma supaya krasa enak minal imani saking iman karena tujuannya adalah mencari imam atau pemimpin dalam rumah tangga. Khadijah niku pingine lek bojone kalau suaminya itu orang yang istimewa pasti bisa memimpin rumah tangga dengan baik. Ngeten lho pertimbangan. Golek bojo iki sing ngono kuwi, ngono lho. Pertimbangannya awake dhewe iki kudu mengarah ke situ. Kalau mau mencari suami itu harus mengarah ke situ bahwa laki-laki itu adalah laki-laki yang agamanya baik, yang bisa memimpin kita. Ganteng niku bonus, gitu. Ganteng niku bonus. Lek awake dhewe kan Kanjeng Nabi niku siji kan lek golek bojo niku napa den agamanya dulu gitu. Nomor siji agamanya. Ada 4 hal agamanya, wajahnya, hartanya, ngerti? Nasabnya ada 4. Agamanya bagus, wajahnya lumayan, nasabnya bagus, ekonominya juga bagus. Lah gara enek sing gelem ora karo awake dhewe kan ngono ta ya. Pertanyaannya kan itu. Kita mau 4 ini bae ra gelem karo awake dhewe kan nggih. Akhire ujung-ujungnya golek sing gelem kan ngoten. Akhire ujung-ujungnya golek sing gelem karo awake dhewe kan ngoten. Tapi nomor 1 utamakan yang agamanya bagus. Kados Siti Khadijah niki diutamakan agamanya yang bagus karena dalam rumah tangga niku masalahe ruwen-reno. Lek mek mergo ganteng, mergo ayu, suwi-suwi ya tuwek. Ngono ta, mosok engko lek tuwek ya terus momone gak ganteng malah malah tidak rumah tangganya kan terganggu. Lek karena sugihe ya lek terus sugih terus. Lah lek nanti bangkrut, akhirnya napa goncang rumah tangganya kan ngoten. Jadi kalau agamanya yang kita cari agama yang bagus, insyaallah masalah apapun yang terjadi dalam rumah tangga niku pasti bisa diatasi. Ngeten lho. Di nomor 1 digoleki kaya Siti Khadijah niki digoleki sing agamane apik. Ndelalah agamane apik, rupane ganteng, ngeten ta nggih. Mas yo gak patek sugih Kanjeng Nabi gak apa-apa. Kan aku wis sugih jare Khadijah. Nah, Khadijah itu sampean lek dadi istri, lek pengen wanita karir ngeten nggih. Kalau ingin jadi wanita karir, sampean kan kuliah ya ta. Kuliah itu kan angen-angennya engko mungkin guru ya ta. Mungkin teng bank yang ekonomi itu. Intinya kan berkarir. Kalau mau jadi wanita karir sing kaya Khadijah ngeten iki. Beliau ini wanita karir, sukses, sugih gitu. Tapi karo Kanjeng Nabi tetap hormat. Ngene lho. Gak pernah meremehkan sama sekali terhadap Rasulullah walaupun semua perjuangan Rasulullah itu sing mendanai Siti Khadijah ngoten lho. Gak enek, enggak pernah ada perasaan aku ngono enggak pernah ada. Tetap beliau itu menghormati Rasulullah sebagai suaminya. Niki lek pengen jadi wanita karir sing enggak apa-apa. Perempuan itu kalau mau bekerja, mau jadi wanita karir tidak apa-apa. Kayak Khadijah niki enggak apa-apa. Tapi ingat bahwa kita harus tetap menghormati suami. Ngeten sak sukses-suksese wong wedok kalau jadi istri tetap harus menghormati suaminya. Nah, minal imani saking iman. Minal imani minal imani saking iman bi kelawan Kanjeng Nabi tibaroyahu ing wewangian kang nyegerake. Tibaroyahu ing wewangian kang nyegerake. Fa akhbaro wis bareng wis dilamar gitu. Terus Kanjeng Nabi ngabari ning gone paman-pamane. Ini proses wong iki lek arep rabi ngeten iki, Mbak, ora kok gabrak-gabruk loro
roh kawin lari ngono ya kesel to ya kawin kok lari. Ya wong iki lek arepe menikah niku enten tata carane, ngaten lho nggih. Ditembung dulu, gelem apa ora. Lek gelem terus lapor ning gone walinya atau orang tuanya karena Nabi tidak punya orang tua maka ke paman-pamannya izin dulu ngono. Karena orang menikah itu tidak hanya sampeyan berdua tapi keluarga besar. Keluargane nampa gak. Nah lah. Fa akhbarahu nuli ngabari. Ya, adabnya kan begitu. Fa akhbara mongko ngabari sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngabari akmamahu ing pira-pira pamane Kanjeng Nabi dikabari. Bima kelawan perkara da'athu kang njaluk ing ma. Bima kelawan perkara da'athu kang njaluk ing ma ilahi maring Kanjeng Nabi. Apa hadhil barratu ikilah wong apik. Apa hadhil barratu ikilah wong apik. Apa hadhil barratu ikilah wong apik attaqiyatu kang banget takwane. Attaqiyatu kang banget takwane. Napa pamit kalau saya dilamar oleh Khadijah. Lah paman-paman ini setuju kabeh. Faraghibu mongko seneng sapa akmamahu ndure pas niku. Faraghibu mongko seneng sapa akmamahu fiha ing dalem Khadijah. Faraghiba mongko seneng sapa akmamahu fiha ing dalem Khadijah. Lah nyapa kok seneng? Li fadlin karena utamane Khadijah. Sudah terkenal karena Khadijah itu masyhur di Mekah itu sudah masyhur. Masyhur sebagai saudagar konglomerat, sebagai wanita yang sukses dan juga wanita yang baik, keturunan orang baik dan berakhlak baik. Li fadlin karena utamane Khadijah, wa dinin lan agamane Khadijah. Wa jamalin lan ayune Khadijah. Wa dinin lan agamane Khadijah, wa jamalin lan ayune Khadijah. Wa malin lan bondone Khadijah. Komplit wis di Khadijah niki nggih. Wa malin lan bondone Khadijah. Wa hasabin tegese bondone. Wa nasabin lan nasape keturunane. Wa nasabin lan keturunane. Keturunane wong apik, ya sugih, ya ayu, agamane ya apik. Komplit niki. Kulun utawi sekabehane. Kulun utawi sekabehane minal qaumi saking kaum. Minal qaumi saking kaum Yahwahu Yahwahu kang seneng sapa kulun ing kaum. Pun wa khotoba bareng wis ngono setuju kabeh wis masih yo mang sing nembung niku Khadijah dulu. Walaupun yang pertama meminta itu Khadijah dulu, tetapi keluarganya Rasulullah sebagai pihak laki-laki datang untuk melamar. Nah, nggih pantes-pantese pihaknya laki-laki pergi melamar ke rumahnya Siti Khadijah. Wa khotoba nuli ngelamar. Wa khotoba nuli ngelamar sapa Abu Thalib. Abu Thalib kan niku tasik diopeni Abu Thalib nggih. Sapa Abu Thalib wa asnalan muji pun omong-omongan gitu. Petung ngoten teng mriku petung. Nah, terus Abu Thalib niku nyerita nih. Wa asnalan muji sapa Abu Thalib menceritakan tentang bagaimana bagusnya carane solehnya keponakane niku wau. Keponakanku iki pancen wong soleh cara ngoten lho. Wa asnalan muji sapa Abu Thalib alaihi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Ba'daan hamida ing dalam sause muji sapa Abu Thalib Allah ing Gusti Allah. Jadi ada satu keterangan yang mengatakan bahwa Abu Thalib itu sampai sedo belum beriman. Tapi ada yang mengatakan beliau itu sudah beriman, walaupun mungkin belum diucapkan, tapi di dalam hati sudah beriman. Penting seperti yang awal kemarin, kita harus punya keyakinan bahwa orang-orang yang berhubungan dengan Rasulullah, seperti yang menyusui, keluarganya, istrinya dan sebagainya itu sudah beriman semua. Kita harus yakin nih. Ba'da an hamidah dalam sause muji sapa Abu Thalib Allah ing Gusti Allah. Bi mahamida kelawan piro-piro pujian. Bi mahamida kelawan piro-piro pujian saniyah kang luhur pun. Waqalan ngucap sapa Abu Thalib menceritakan tentang solehnya atau bagusnya istimewanya Nabi Muhammad. Waqalan ngucap sapa Abu Thalib huwa utawi Muhammad nggih Rasulullah Kanjeng Nabi. Waqalan ngucap sapa Abu Thalib huwa utawi Muhammad wallahi demi Allah.
Wa utawi Muhammad wallahi demi Allah iku lahu ketuwe Muhammad nabaun ana cerita adimun kang agung yuhmadu kang bakal den puji fihi ing dalem nabaun alhamdulillah apa masrahu perilakune Kanjeng Nabi alhamdulillah apa masrahu perilakune Kanjeng Nabi bar ngoten diijabi ngeten nggih diijabi sing ijabi sapa nah nggih ya ini lagi-lagi ini menunjukkan istimewanya kitab berjanji di mana Syekh Ja'far menunjukkan ada perbedaan pendapat. Fazawwajaha mongko ngerabekake ing sapa iki? Khadijah. Fazawwajaha mongko ngerabekake ing Khadijah minhu saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada perbedaan pendapat pasti ditampilkan oleh Syekh Barzanji niki. Fazawwajaha mongko ngerabekake ing Siti Khadijah minhu saking Kanjeng Nabi sapa abuha bapake Khadijah. Yang menikahkan siapa? Bapaknya. Wakila lan den ucapake sapa ammuha pamannya Khadijah. Oga pamane, enten sing berpendapat pamane ya ditulis panggan karo Syekh Barzanji. Wakila lan den ucapake sapa ammuha pamane Khadijah. Wakila lan den ucapake sapa akhuha dulur lanange Khadijah. Asa bikikan dhisik saadatiha bejone Khadijah. Al azaliyati kang bangsa azaliyah. Dadi sapa sing rabekne ya pokoke lek gak bapake ya pamane ya kakak laki-lakinya. Sing penting waline ngeten lho nggih. Iki berarti sing penting waline. Sing iso dadi wali lek gak bapak ya paman ya dulur lanang. Wa auladaha pun wis barabi kemudian wa auladaha setelah menikah wa auladaha lan ngelahirake anak sapa Khadijah. Wa auladaha lan ngelahirake anak sapa Khadijah kula auladihi ing sekabehane putrane Kanjeng Nabi. Kula auladi ing sekabehane putrane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Semua putra-putrinya Rasulullah itu yang melahirkan Khadijah. Illalladzi angin wong bi ismil Khalil kecuali Ibrahim. Ibrahim niki putrane Mariatul Qibtiyah. Illalladzi angin wong bi ismil Khalili kelawan aran Ibrahim. Bi ismil Khalili kelawan aran Ibrahim samahu kang jenengake sapa Kanjeng Nabi ing Ibrahim. Samahu kang jenengake sapa Kanjeng Nabi ing Ibrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.